Nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Om Swastiastu, Namo Buddhaya, Shalom, salam kebajikan. Bagyo Yuwono, Rahayu, Rahayu, Rahayu. Bapak Kepala Sekolah ingkang satu kinurmatan, Bapak-bapak saha ibu-ibu guru ingkang satu kula bekteni, adik-adik kelas ingkang kula tresnani. Puji syukur tansah katur dumateng Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun paring kanugrahan, rahmat serta hidayah dumateng kita sedaya. Satemah ing wekdal punika saged kempal manunggal kanthi wilujeng nir ing sambikala. Kadang kula kelas 7 ngantos kelas 9 ingkang kula tresnani, sedhep malih kula sak kanca kelas 9 badhe nilaraken pawiyatan SMPN 1 Garnasari punika. Pramila mbok bilih sadangunipun kula sesrawungan kaliyan panjenengan sedaya wonten kalapatan saha tindak tanduk ingkang kirang pranani ingkang panganggih panjenengan sedaya, kula sak kanca nyuwun agunging pangapunten. Awit sejatosipun kula pepisahan nilaraken pawiyatan punika, nilaraken adik-adik kelas kula ingkang sampun kula anggep kados dene sadhereke piyambak. Nanging Gusti ingkang Maha Kuwaos, adik-adik kula nderek paring pepenget dumateng panjenengan sedaya. Sak medal kula saking pawiyatan punika, pangajap kula adik-adik saged dados siswa ingkang tansah bangun miturut dumateng bapak saha ibu guru lan dados murid ingkang pinter saha kreatif. Adik-adik ingkang kula tresnani, kula tansah njurung donga lan pamuji muga-mugi ingkang tansih wonten ing pawiyatan mriki tansah pikantuk pangayoman Allah Subhanahu wa taala. Semanten ugi kula nyuwun donga saha pangestu mugi-mugi kula sak kanca saged nglanjetaken wonten ingkang pawiyatan ingkang langkung inggil. Wasana namung semanten atur kula minangka susulih rencang-rencang kula kelas 9 sedaya, mbok bilih wonten kalap kang sulih saha bencing jawenging atur kula tansah nyuwun lumantaring samudra sing pasami. Nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.